Toro yo mati mati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan jagat kelakon penjagamu. Rasa kukian bepangal. Ini pangkani batu walan. Bakal iso nglawat cokot kupingmu Sirna Margalayapa mbok anggap wong lur saudara telu surban. Ayo iki Prabu Panggulan jagat nalindra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing tok go gaman apa. Kakang Semar, Kakang Nayandaka, tembang rawat-rawat ngebirto mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno nganti tekan talinganing sun opo pancen keporo nyoto Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa karang kadempel. Kakang moro diage wangsulana pitakoning nalindra ngamarta iki Kakang Semar. Mangger yen niku sing kandha sapa niku sing ngabarke nek kula lajeng bangun desa sinten. Akeh para kawula ingkang wis padha rasanan satemah nganti tekan talinganing nayaka tumuli ana piranganing punggawa ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar, dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning nalindring amarta iki sayekti mung kepingin mireng wangsulaning Kyai Nayandaka apa pancen bener kaya mengkono yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel, mesti sakbiyantu marang Kakang Nayandaka. Nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning Karang Kadempel, tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya, apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong, apa wewangunaning bali desa, apa wewangunaning bali wismaning para kawula. Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Punta Dewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh, wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung woro-woro teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungso menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingin dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingin bakal sira bangun Kyai Semar? Kegayuhan kula mbangun desa menika mboten bangun papan-papan sing endah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku leng rukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki,
api engge kulo becek ke mele. Tegese kerukunan iki yo arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik, cobi to mang penggali. Semar niku dudu sapa-sapa? Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula, kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titi sing dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang monco negari, tiang-tiang lian kebrayan, lian desa, lian negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah. Nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga Teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Yai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mboko siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak cringkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik mergo iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi limang kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi Prorisi provinsi. Nah, provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun mboten wonten ingkang sikut-sikutan mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Besa beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten ela? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh. Ora nyono babar pisan jebul semono penggaling Kakang Nayantaka. Tobat-tobat. Kakang Semar. Nganti cumengklungken nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah dalah, Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih alon-alon sedaya badhe saged kasembadan aku njangkung kersane Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga njangkung marang kersane Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuh munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah, Semar.
nadaraku mbok dawin jegur segoro tadi sarono kalaksanan opo sing mbok idam-idamake aku sagu matur suwun matur suwun tentrem mati kula wahaya bapak iki nais muni digayuan kok ya ndoro-ndoro kok ya krasa ya tenan tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike ha ta tru ayo wis lur-luran po tru wis ja omong ora nyaut-nyaut ora nyambut gawe sing apik ora lur-luran ora ha iya gumun aku karo bapak aku ya gumun kok ora ah kowe iki meng anu jenenge negongi ora aku ya gumun pendak-pendak bapak duwe kegayuhan kok mesti ndoro-ndoro kuwi gruduk rawuh kabeh Kakang Semar aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon jegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara iki ora tau adus kowe. Kok ora tau adus. Aram jegur segara iki maksude golek syarat srana kak bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuane bapak sing ngendikake mau iso kasembadan. Bapak ini harus muni ngono kuwi wo itu tadi geni apa iya? Iya wah rasa nggawa rek tegese itu tadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan mula deloken nadyan ki nalindra nalindra oh piye apa ora gleleng pak sing perlu tok jejeke kahanane nggonku pak nggonmu ngopo wis nggonku kuwi perangkatnya jan ora sik entuk bantuan watu patang truk ya ming disokke rong truk nggo kawula ngono lho dadi patangi arepe piye kan iki dienggo apa jenenge kebahagiaan ning para kawula nek kebahagiaan kok dikethak-kethok kethak-kethok lek arep bahagia sok kapan kawulane iki kudu tak urus pak wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Kok padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik. Perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora ora arep ndumuk sapa-sapa. Ning perlu tok iya cek dilang tutung Bagong kowe iki nek omong mbok sing apik aku setuju karo bapak aku mbantu sepenuh hati pak aku tok kon ngopo aku manut iya iki kaman wedange ngetokke engko sikik engko sikik apa wis mateng tilik ana sik orang wong abdi adimu iki do ngeyel e waduh isih suwe mer ha sebabe banyune lagi digoleke apa asat asat sumur asat iki banyu lagi digoleke sabar nggih ndara Bagong ora dadi ngopo Bagong ora dadi ngopo wis to ora sa repot-repot Bagong ora sa dadi ora dadi ngopo ora sa repot-repot Bagong aku wis sanggup biyo gelas wah gaya lho minuman kesehatan ndara-ndara iki ora mung cukup pedang putih tok ning biyo gelas engko darane tawa lho terus ya ora apa-apa. Ngoten pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabaya merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabaya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula. Supaya iso gumregah sengkut gumregut bangun karang kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Kundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara.
ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuatan ing Semar kula pasrahke kali Ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werku, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ya ya Semar, aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrake nawang sesongko. Trombak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurta kura reka kiri kiri ronang guna magawi oglari ro wang wang Kong Kong Tidem madaning paduka aning karang kadembel. Nalika semantun sami midhangetaken pandhiripun kula ras Semar Badranaya ingkang pungkasan dadosaken legek madaning pendhapi ing karang kadembel. Radyanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriku seban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rokrake gajah medha saka wandilan kejawi wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galea-galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya minggir jalu dalan
pati jagat kinari among mbak lumembak pombak ing samudra Kanggeng Pawito dedenceng dencengan Bung Rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu, sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi, sinten jejulukipun? Kula nyadhong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk kalit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro kusik sak durunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar. Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya duda manangunung bojo gati juru diah punta prasanta kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya Watal. Wah, tobat, tobat. Mongko ing gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngondo, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lamun wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bali wis maning kawula cilik. Walatala jagat Dewa Bathara nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning nusa Jawa, aku mapan ning tanah sabrang. Ang nuwun sewu panjenengan menika nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku kuwi nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak yo. Aku Prabu Kenceng Wajo. Kenceng Wajo? Iya, dasar kepura nyoto. Kenceng manis wae kenceng. Eh, Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga nang nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian.
Prabu Puntadewa wiwit nganti rawuh ana ing Karang Kajempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindrandarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasari titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan-edan kekuatan opo? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur jumat lho. Niki ndara kula ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Dedaya liwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangga riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku butuhke kawulaku ku mbiyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sak karepe. Arda majang Werkudara ya sak karepe. Sing penting suarane wis milih aku. Aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbah Dendha ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudharo. Iki termasuk nganu, Reng. Termasuk apa? Pemain bal, Pak. Gusti. Turu apa, Reng? Heeh. Ayo, mau ngelek ke aku saiki gendhe kowe. Leresan netruk penak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Prabu, sinten wau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu panggulan jagat. Nggih Prabu panggulan jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ing negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku akeh dikepan welak ing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning mati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku mula aku mbudidaya. Ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mola bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala tumajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari Mbak ya prajaku Mar yen kowe kepengin njaluk pitukon apa kowe tak boyong ning negaraku sedina wae kowe njaluk dibayar apa tak bayar pirang miliar
pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budhal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping nitra kowe wis duwe kraton ing Magrung-Magrung. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing Prada Mas. Aja mung suwengan Lombok Abang, suweng inten sakurungan jago ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake watun kowe gelem tak boyong ning negaraku Botosari Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Botosari Mbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Botosari Mbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku, aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mulo tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicedho dening para kawulaku. Luwih becik aku ngludha paripeksa lawan kowe. Aku ngludha paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kadhem kena bumi angus legane atiku. Sawoi. Aku ngucap bumi angus sekarang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek no mripatmu gatena gobongmu. Putrane Ndara Werkura Dara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, oh, Bagong. Iki oke. Oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki aku aja tok anggap bergurau. Oto aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran. Kowe arep boyong karo Bapak Semar. Sapa jenemu Prabu sapa? Kenceng Gusti, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani karang kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Ta omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karangkadempul. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crito iki rasah crito gong. Mau butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantang ae malah di sapen ae dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar.
Neng ora usah ngucap arep bumi angus karang kajempel. Karang kajempel iki bumi kelahiranku, we, Mas. Karang kajempel iki tanah kelahiranku. Aku lahir neng karang kajempel. Mula aku iki jejer putra bumi sing wajib berani karang kajempel. Sing wajib aku iso jaga karang kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik karang kajempel, arep gawe geger karang kajempel, ajange ora neng dadane Semar, neng dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo ta? Mbah yo santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya to. Bola-bali dilingguin. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Nah, aku nak dilingkui mangap aku. Ayo. Mangap. Tadi kowe sing dadi upalange Prabu Panggulan Jagad Dasar kepara nyata. Arep ana ning kene iki akeh satriya-satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nak diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan kanikmatan ning kawula karang kadempel do mapan ning karang kadempel kanthi tentrem kuya nang bundake pono kawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antara ning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Walata. Jengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumo-gumo? Loh, aku ki guyu ora gumo. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger karang kajempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan? Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar Lestari mapan ning karang kadempel. Weh lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandang karo Bagong. Lah Kresna guyu apa? Bagong ini lho. Lestari nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omongnya cepet ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune kowe abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arwane karo bawenan. Arwane karo pono kawan Bagong. Aku wis ngentekne raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Ana cendelane po? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Jajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana cendelane kok ora ana cendelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kosek, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon.
kula mboten dawuh, kula mboten akon sampean, kula mung muni ketiban sikilen karo Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampean kulokon. Nek nek kula muni ketiban sikile ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celek. Kapusan karo Bagong. Eh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhanten sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune lu cemantel dadi niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Monika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lanang panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabeh nake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing nanggung jawab Werkudara. Padahal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara. Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndara Werkudara. Nggih terus ndara jan kok. Ngono apa Bagong Petro edan ora. Ampun sare. Ora Petro. Ha kok gagah-gagah. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso gelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngarepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire piye? Dianggep aku wong loro wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Nek saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Ora tututi. Gong-gong rasa ora rasa. Gong ora rasa. Ora rasa di ngono ora rasa to. Sabar. Karo bendoro kok semen ngono. Semen to, Tru. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplak Ndara Werkudara. Ha iku ya gawe masalah. Ora masalah apa? Ha uyahe, Tru. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono ra wani. Ora wani kok dadak. Ha mau tak tutupi iki ya mung kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagonge mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takokke.
aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Hmm. Mau gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar, aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungso kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya nggih. Ya iya ya karo calon karo Petro barang ya, Tru. Ayo. Ndak engko dukani Bapak. Ndara Puntadewa monggo kula diraken manjing sak lebeting Bali Wisma. Diponicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya, Kyai Semar. Ngistoke dawuh sakwontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo. Agung tili ana mbokmu wis rampung ngurung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes, Pak. Syukur. Dengan lombok. Weh. Tempe. Heeh. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Aka iki nggo aku weh. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis anane karo krupuk mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggih yuwono. Iya, Kyai Semar. Datang kawuh manjing wonten telenging Karang Kadempel. Nggandha kanthi capra nalika sremen Sang Prabu Panggulan Jagat ingkang wis prapta tetapal wates tepining Karang Kadempel. Sumbar lindu bumi kunceng kumalu dukundur ketum lumibak penyukan kumambang dosang Wisnu Batoro wonten jawuh sinuhun. Nawi sanggaring pura Wadyabala. Kepareng inggih ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cimadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung Salukat Katun Barat Cimadung dawuh diwaji. Nggih. Sapirangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak. Dina samangka jendhok kendhani kono dandanan malah kepara kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang matur Mepalangi Paduka Gusti kula inggih sinuwun. Ora ana lek jaba mung atmajane Kru Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap pun sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Kru Semar diriwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula aja mbok kendhani mudhandan kepara kencengana dina samengko ketapno para wadyabala.
kawinan bumi angus karang kadempel mriki lajeng pangkatipun nyap timbenjang meropo ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nggestaken dawuh. Lamun katututan lamun masa prawira tekdaya prawira tekdaya omong ora ngono magawe gelari rawang sopo no satro kandet ngeyayat beringo sing ular geni tumpang ke kuping kiwa tengan ojo mati tanpa arang iki wadyo bolo andaning Prabu Panggulan jaga dasar kemuruh nyoto sopo lo disik ngaku tumenggung Praworo Kendro tumenggung Praworo Kendro dasar kemuruh nyoto kwe sopo Senopati Ndorowati Raden Haryo Setiaki Raden Haryo Setiaki ayo di Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng boto sarimbak nggone ke taman pegebluk kena boyong Semar watu iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watu iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babo babo babarowo wani ora sing tawedeni apamu lena mangene tebak dadamu kene marganing patimu sing lena prapteng lalis menggung prawuro kidul Thank you.
Mulai. Tumbak jebol dadang taning bauna iblis lanat wae lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup mungsu wong karang kadempel mongko mung kawul alit ning pancen diwangi karo satriya satriya sing dimong karo Semar Badranaya apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban iki Prabu panggulan jagat ayo aja maju mbok siji maju bareng ora legane ati. Setyaki Raden Setyaki dasar Boronyoto kowe Prabu panggulan jagat yo ayo di Semar tak boyonge marang negaraku dadi sarana waliyaning projeng boto sarembat soboyong Semar Badranaya lamun iso nglangkai kuwandaning Setyaki piye iso nglangkai kuwandaning Setyaki sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu panggulan jagat kelakon penjagamu. Rasah kukian bepangal. Ini margani batu walat. Ora bakal iso nglawan
cokot kupingmu Sirna Margalayapa mbok anggap wong loro saudon telu surban. Ayo, iki Prabu Panggulan Jagat Nalindra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk go gaman apa? Ndara Senjaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku Senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembodo li maju nomor 1 kok main dicokot ratu kaya ngoten kok ndur ora eling purwodo sira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Setake tinunun kadhaniro wirang tumandang. Setianiku karwaniro om Widru non ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling. Wah Ndara Werkudara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kaduan crurut jelek dijleki sirahe ratu ne mau nggih mati apa ora mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara melayu mereka nututi Kulapati nduga ngono yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone ngkarang adempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus. Yo terus. Den Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar Karanyata. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja mek aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira. Piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumraing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangkah. Gong tak mut ndase ratu kok gragas sapa-sapa dicokot sapa-sapa dicokot Ndara Werkudara digawake aku weruh heeh ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok dumak cekel nggon gulu Ndara Bratasena nganti ora eling dilingke Gong gah kok mah iki nek dilingke ora eling terus notok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan iku satriya pengpengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglitakno cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing ning ngarepe kowe-kowe terus prek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng.
apa dia ini terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggap meng wong kere, meng wong kawula, meng abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggep kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sopo? Perkudara. Upamane Werkudara iki ndoro Werkudara padha karo kowe. Wah, estak sikap wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gogoh perkosa. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau notok ndasku nang pedukan karo kadhepe mau? Heeh. Soar tak upama padha no dedeg piadeke padha. Ya ora padha lah dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Ra baratus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku lak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petro. Petro kok aku. Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bunga surat tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kalih kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kualat piye? Aku ngerti cilik amun nang kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan dereke sampean kok das-das-das-das. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ono minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Kong? Ora mempan elekku. Anu kono kok makon, aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkep aja. Tatanan kekuatane ngedap edap piyuh yo. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dodo sesek sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe nggelik tak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Sakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Eh, prajurit.
Bondo tangane krincong sikile lebokke bakun jalan si Werkudara. Iya. Sawang saka kadohan adhiyan aku durung tau tepung nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satiyane bagus goyo teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu jadi pati wae. Eling Purwoduk Sina kowe Janaka alah dalan artian kowe kondang dari lelangin jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Eh perjurit iki lebokke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Dewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadhah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing pambata sarimbak. Sinuwun Prabu panggulan jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping rono madyalaga kawon tanding kalian jengandika Gusti kula sangnata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula boten nadhit nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Ah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sakulon Werkudara putrine Janaka ingkang kula tak rangket. Ingis podo tak bondo, tangani tak kerincung sikile, wis ora iso nglawat. Babar pisan monggo, kulaturi bondo, ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kalian para Pandhawa sanesipun, lajeng sak mangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijin datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang sun Prabu panggulan jagat. Hei, prajurit! Bondo, lebokke pakun dalan. Ayo, sapa meneh? Thank you.
Betro mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa, sewu lepat diagung mangsami ngeten. Yo, ene ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karangkadempel? Ora Kudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik ene ngowo. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Yo. Kula mujak atur ngesanipun Sang Prabu Baladewa. Yo piye? Iku semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kalian Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Itu madakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngowo? Ndara Werkudara sinuwun. Bentara Werkudara ya gini. Ndara Werkudara kengeng painah. Painah itu apa? Apa kong? Panah, painah lah. Ini ngapain lah? Panah. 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 Kengeng panah. Ndara Werkudara ngelumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu. Telas. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to? Pancal raimu. Yo wis. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lae iblis larat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mikir ora atune tak goleke tak ajare lekare ati. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ora bener. Tak paske moto entuk pipi. Aku tegelen kowe kok nek ngepaske moto iki. Men sak kanu. Hati-hati ya, Gong, iki muga-muga Ndara Baladewa iki iso ngrampungi karya, Den. Ngatos-atos, Ndara. Manduro Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuh akhir Ratu Manduro. Ning arep ngilani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbrani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan gonmu. Urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindho tadhit. Rambaing jemaring Kyai Candra Wirayang. Nalika semanten nata Mandura datan graita. Kenging dadane panandering mangke mboten sirna margolayu. Nang kemparing Jawata ical wujuding nata Mandura. Ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene. Kagiat kadrakasa sanggya para panakawan wau. Yeah.
ing jajalan sukertane bawana wah menungsa licik kowe panggulan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewaya mrene yo yen ora juweng-juweng kuandamu den dono den riyen den Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? Sampean kok mboten krasa? Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko nek sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggoda, anggura. Ngarani anggura kok anggoda, anggoda iki munyuk kok. Ala sing ngriwu-riwu lho. Ha iya kae anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora gong iso apa gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana selang iki apa kaya ini selang biru macrep ngono lho Ndara Baladewa kok iso wujud kaya ngene dikandhane ah mesake nek ngono kuwi den kowe nggo pengilan pengilan ora le nggawa pengilan nongotan bundere lho cilik kok nggo kaya ngono tok ngapake tak taleni ning sandal e oh nek ana wong wedok tak ngekeki sore ngene Gue ngincen ya. Aku biar seneng aneh ngono kuwi itu. Kelingan zaman semono. Tahu konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kuwi seneng aneh ora. Den. Sampean mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho, lho iki, lho iki. Waduh, mati aku kowe. Ayo, Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe yo ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, ora dhewe ya radeng mratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang to. Eh tenan to. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak dasmu, mudar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu kok didol ning sirkus. Sirkus ki opo? Ora usah dijelaske nek malah. Dito wektu. Ngeten mawon. Piye, Petruk? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kali Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya wis Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar, nggih. Semar, aku tulung ora wujud kaya ngene, Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten nawa Ndara Baladewa, Pak. Heh. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan ora wujud dadi sardula kaya ngeten iki. Blegegek kugek sak dulito mel mel Semar mati aku
Aku tulung ana Semar, aku tulung ana Semar piye kanane kaya ngene iki. Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampean kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi niku wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate opo? Miturut petungan kula sampean iso dadi Baladewa Malik wujud menungsa lumrah. Nek sampean kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune ndara Puntadewa ndara Werkudara ndara Janaka le dikunjara kare Panggulan Jagat. Nek sampean iso nemokke iso ngluwari ndara Puntadewa ndara sinten niku Werkudara ndara Janaka kula kinten sampean bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampean ora iso nemokke Gusti kula katelune lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampean tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampean mang lunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk Nala Garing Bagong. Supaya sampean aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriku mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu Panggulan Jagat. Petruk Bagong daramu iki turna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetut ke satrio, saiki mau ngetut ke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngleh, ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kok kaya aku pangananku kaya menungso. Oh, nggih mpun, soalnya mengko nek tiba-tiba sampean lapar, terus kula pas nunggu sampean terus mang maem ayo cilaka temen entuk. Ah iya. Pun monggo ten kula dereaken. Ayo Petro aku turno. Monggo Gus kula dereaken, Pak, kula tak ngetutke semanu napa macan. Eh ya sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradisan. Penggaring kula Semar Badranaya. Nalika semanten sigra. Amendhet sumping Lombok Abang. Binanting wonten ing Bantawa. Ical wujuding sumping Lombok Abang. Wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe, kowe manuta, aja selak ya. Mesthi wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae, lha kok dadi kaya ngene pacoban iki kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungso-menungso sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki.
mengkonek ratune teko ladenono aja nganti gewo-gelo atine ratu kae mau. Kowe dipageri karo menungso sing bodho tresno karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pilih mungsuh aku. Suar. Dina iki kelakon penjagaku ngono bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluk tulung supaya gawe srana negaraku ilang pagebluk, lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Bukulun kula ingkang sowan. Iya. Ismaya, ulun mus mangerteni kita ingkang abiyantara ning ngarsa ulun boyono pari gawe apa Semar? Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun. Kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging embet dhateng pundhen kula para Pandhawa. Semar, yekti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kelawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelan para Pandhawa. Mula kang sangga kuwi Semar. Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra sabrang ingkang sowan nang ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggulan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa to sejatine ingkang wis wani ngiri gudho nglawan apa kang dadi kegayuhan kita. Semar, gunjang kancing langit kelap-lapaton lirekin canging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged rampungaken kita aja pisah lawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kita kudu manunggal dadi sawiji. Mura kita enggal muduna ning jagat golek ana Nata Ndrawati sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungso ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit bukulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndrawati, iya Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampean mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ora ana ingkang bakal bisa ngasorake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Kaka Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut
Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sang Asih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadhang tumanduk dhateng kas Karang Kadempel. Sak banjure panjen niki kudu sing ngrampungke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar, goleki ampun nganti kelangan Pandhawa. Katine traning nganggo rapo sataning kukiloring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panca nalika semanten Pandhawa kinunjara kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat meripat datan wonten kenganuk wonten beri papan dringing para Pandhawa praptaning Sardula. Pedro, wonten dawuh ten. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dolonge para Pandhawa. Sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun. Pian ditonton nganggo netra waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ing ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepunden Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe sing ngluwari para Pandhawa iso bali kaya winyune ndara kunjang kanjeng langit kalapalapaton lir kinsanging risang mawe gandrung tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura temah jebol punang pakunjaran Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya winyune. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggen budi supados saged kalaksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangih kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Yo, Werkudara padha-padha. Koko Prabu, kula ngaturaken panuwun. Yo, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa, Yang. Nyatanipun Kakang ya wis isa bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Yai Kresna, iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Wela dalah iki kok Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk nang karo kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Yai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar.
Lah Syadi bakal tindak menyang ngendilan apa yang gak bakal mbok tindakake. Kula lan Kakak Semar badhe ngupaya nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, Yai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dinaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kan. Koko Prabu. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga kono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ing dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ing mesti tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Manusmanik jajalanat lagu tadi diapusi ya Semar tak pateni wujute sumping lombok abang cetok kawian amok legane asih ya. Wong ireng takon karo aku nalik Dring Durwati Prabu Sri Bathara Kresna kowe Prabu Panggulan Jagat yo ayo kowe saiki ngejak apa wis entek Senopati Karang Kadempel sing isih ming nata Durwatu jajamu parang ora tatanan gugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wirayang ambo sakenane sapa woi dek ana panah kok iso ubah dhewe iso bongo dhewe kekuatane ngedapi-dapi eh arep ngopo iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekeli ora iso ayo arep ngopo lho lakon tadi maraku dicatet waduh. Wah edan, pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to, yo. Candra Wirayang nyo tak balekke, balekke. Ayo. Waduh. Wah. Pinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat.
nalika semanten yana ayu bas kala titi mangsa sirna margalayu panah badar bedari durga sang prabu panggulan jagat badar sang iwang betara kala. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon ler kincang ing risang mawe kantruk. Semar Biyung piye iki lagu dadi cabar ing gawe sabar ya kala sabar tak temu nggih karo sing kawogan kala sing kawogan aku selak luwe iya aku ngerti Durga iya Kakang Semar nggih ngopo kowe kok dadi panah bareng dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula padus tedha menjakanipun menawi kula badhe mejahi para pandu menika menawi Kiai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Ah, lha terus aku arep kok pateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gamelan dipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kok kala bar mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Bethahe Durga jak bali. Ayo jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula karang kajempel gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulai. Wadya balamu jak mulai kabeh. Sing picak dijoroke. Atau mana? Digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Dia balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nongko kene aku mbolo geni mungsuwe Semar nyuwun pamit ya nyuwun pamit. Satrio gagah Para Kudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gusti kula ing tak kedhepake belani aku. Sangi jagato mungo-mungo sak pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroteng surya mikolan gunung gunung thank you.
sedaya pun ketinggal padhang. Kudu rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir. Awi, tetunggalan manunggal Nayok Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saketipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar, purnaning gati Sura Sudrajan ingkang retsuh Brasta kamping olah Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih Ndara.